Mulai kita wiwiti adicara untuk malam hari ini tentunya kepada teman-teman yang barusan hadir, selamat malam, selamat menikmati nanti sajian-sajian sendra tari seni jaranan campur sari untuk malam hari ini. Dan juga kita kedatangan ada Nduk Aini dan juga Dek Putri yang nantinya juga akan menghibur kita semua untuk malam hari ini bersama teman-teman YouTuber Bolong Ngopi Tulungagung. Oke, gua pilih menika sampun siaga kanca dulur kru amburadul para sesepuh ingkang badhe ngaturaken abang duka sumangga sesarengan kalian putra wadara wonten dalu punika. Lius.
yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi nasta'in ala umri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asrofi wa ibar mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Saderengipun kula ngaturaken wilujeng dalu dumateng para penonton sedaya khususipun kakung Sumawana Putri ingkang dalu menika nderek-nderek ngregengaken swasana wonten kalangan dalu menika. Dumateng paripun Bapak Suyanto dalasan Ibu Santi ingkang kula hormati, khususipun dumateng Kepala Desa Plandaan Kedung Waru ugi ingkang kawula hormati, dumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh ingkang kawula hormati, dumateng para alim, para ulama, panjenenganipun Bapak Yai dalasan Ibu Yai ugi ingkang kawula hormati, khususipun dumateng para penonton kakung Sumawana Putri ugi ingkang kawula hormati. Kepareng ing wasana wonten ing kalenggan dalu punika sumangga kula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala
ingkang dalu punika sampun ngalimpahaken sedaya rahmat taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya saengga ing dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya tansah pikantuk kanikmatan karahayon dening panjenenganipun Gusti Allah wonten dalu punika. Shalawat ugi salam boten kata lumben tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya ugi tansah mawantu-wantu sedaya sahabatipun kantos ing yaumul kiamah samangke pramila wonten ing dalu punika dumateng para rawuh para penonton sedaya katuran pinarak ingkang sekeca samangke kawula saking keluarga agung putra Batara kang mijil saking Plandaan Gedung Waru ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Jenny Rianto saderengipun ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan lan ugi wilujeng tetepangan wonten dalu menika. Saderengipun kula nggih ngaturaken atur bunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto sak keluarga sagotra ingkang dalu punika sampun maringi wedal dumateng kula panjenengan sedaya saengga saged sowan wonten dalem mriki kinanti ginanjar rahayu boten wonten alangan satunggal punapa pinepena kalih ing sambi kala. Para rawuh, para penonton sedaya, dalu punika panjenenganipun Bapak Suyanto dalasan Ibu Santi sak keluarga dalu punika saperlu ngramakaken kang putranipun wonten dalu punika utawi pernikahan putranipun ingkang keparingan asma Bagus Arif Kuntoro putra saking panjenenganipun Bapak Suyanto ingkang mijil saking leladan Plandaan Gedung Waru pikantuk dening Nimas Elisa Wahyuning Tias putri saking panjenenganipun Bapak Susanto dalasan Ibu Sri Astuti kang mijil saking Nyawangan Sendah Tulungagung. Nabila wonten ing dalu punika kawula sesarengan putra Batara dumateng pinanganten sakloron namung saged ngaturaken samangke muga-muga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah kaliyan warahmah enggal-enggal pikantuk momongan kang soleh-solehah. Para rawuh dalasan para penonton sedaya mekaten kala wau anggenipun Bapak Suyanto saperlu ngewontenaken panggung gembira arupi ingkang samangke badhe ngaturaken sendra seni paguyuban jaranan campursari mugya saged dadosaken panglipur dumateng para penonton dalasan para rawuh wonten ing dalu punika. Mobile kawisana wonten sedaya kalepatan kawula ingganipun ngaturaken penggaipun